dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwija Laras Indonesia, dhek gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Wah, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah ya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya nang Kediri. Heeh, nang Kediri. Ya. Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng.